kinurmatan Bapak Kepala Sekolah ugi Bapak lan Ibu Guru ingkang luhur ing budi lan kula tresnani. Monggo kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun maringaken sedaya nikmat lan kewarasan dhateng kita sedaya. Kula wakil rencang dhateng kelas 9 sedaya ngaturaken matur nuwun ingkang sak agung-agungipun kagem Bapak lan Ibu Guru sedaya ingkang sampun maringaken ilmu sing barokah. Boten kraos kula lan rencang-rencang sampun nglampahi ngangsu kawruh wonten ing pawitan mriki wonten ing adakara menika kula piyambak tuhu rencang-rencang nyuwun ageng ing ngapunten saking Bapak lan Ibu Guru amargi ing 3 warsa kula sarencang ngeba menawi gadah kalepatan ingkang dipun sengaja lan boten disengaja. Mugi-mugi Bapak lan Ibu Guru kersa ngapuntenaken sedaya kalepatan. The Bluetooth device is switched. Adosipun cakep agengipun kula matur bilih menawi wonten kalepatan kula nyuwun agengipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.